Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Anbiya Makkiyatun. Wahiyya mi'atun wa ikhda awisnata ashrota ayatan. Surat Al-Anbiya Makkiyatun ku bangsa Mekah. Pengertian bangsa Mekah ingkang dipun maksud temurune surat Al-Anbiya niku saderenge jeng Nabi hijrah. Sadurunge Kanjeng Nabi hijrah. Jumlah ayat wonten perselisihan. Wonten sing ngendikake jumlah ayat 111. Wonten ingkang ngendikake 112. Nek ana ngeten iki ampun keliru, ampun diitung neh. Niku kirang paham. Diitung ya tetep ana sing muni 111, ana sing muni 112. Sebabe napa? Wonten sing rong ayat lingreken sak ayat. Contone, ngoten carane kersane mangke paham. Contone kaya Hamim Ain Sin Qaf niku ana sing reken sak ayat. Ning wonten sing reken kalih ayat. No. Sampan melok sing reken sa ayat napa rong ayat. Nah, ulama wis kadung berselisih kados ngaten niku. Masing-masing wonten dasare. Nek takoni sing bener sing ndi, sing cocok. Lah sing cocok sing ndi? Sing cocok mboten kondung sampan ningali Quran sak niki mboten mboten ngoten aturane. Nalika jaman Quran temurun niku direken sak ayat apa rong ayat niku mboten sanes. Sing ngertos mesti Kanjeng Nabi niku ngertos. Contone malih Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niku mazhab Syafi'i lingreken sayat. Imam Hanafi enggak rong ayat iku. Siratal ladzina an'amta 'alaihim direken sayat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sayat mana ini mazhabe Imam Hanafi. Nah Imam Syafi'i ndak siratal turuk waladdallin direken sayat. Jadi mboten ateges 111, 112 ndung kelimate dhewe-dhewe ana tambane mboten. Cara penghitungan, cara lingitung. Nah, surat disebut Al-Anbiya. Winginane pun sering kula aturake.
nama-nama surat sak Quran niku tauqifi. Tauqifi ku bahasa Arab cara Jawane ulangan sangka syarak. Dadi sing gawe jengen niku Gusti Allah. Terus didawuhke renjing Nabi, dadi ora kena dong kita melu-melu jenakno, mboten kenging. Nah, nama-nama surat niku wonten ingkang dipundhutake kalimat pertama saking surat. Contone wadduha. Pancen kawitane wadduha terus lingarane surat wadduha. Walaili, wal fajri, wal asri, dadi nama. Wonten ingkang pundhut dan saking kalimat sing tengene sak jerone surat sing dianggep penting. Lah rene surat menika nerangake ceritane nabi-nabi. Radi kata sak surat niki namung setengah juz tapi ceritane nabi-nabi. Nah, bahasa nabi nek dijamakno ambiya. Nah, terus nama surat diarani surat al-ambiya. Padha karo surat al-baqarah. Awal surat kan alif lam mim. Tapi lenjenakno surat al-baqarah. Sebab ono kalimat sing nang kono ngandung cerita sing aneh. Yaiku al-baqarah maknane sapi. Sapi iso ngomong. Surat al-baqarah niku sapi, sapine salah sijine Bani Israil. Saged ngomong karo bocah sapi. Mulane dadi jengen al-baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtaraba wis caket wis peda. Ini bahasa ku lucu-lucu no. Wong Kudus nek peda, ana nang sing piru. Perak, biru, bedak, ciduk, bahasa. Sing ajeng sampean lingake sing endi? Wis ora usah dilingne bahasa kaya ngene iku bahasa. Cedak kok, perak kok ngono. Ora bedak temenan ciduk kok ngono. Nah, niku iqtaraba. Linasi kanggo para manusa. Penduduk Mekah hisabuhum apa hisabe yaiku dina kiamat cedak. Kok iso cedak ku piye? Lah niki perlu penjelasan. Kanjeng Nabi ngendika dawuh punjeng Nabi saged dipun tingali tengene kitab penghimpun hadis al-jami'us saghir. Jamak saghir. Jamak saghir niku himpunane Imam Jalaluddin As-Sayuti. Imam Jalaluddin As-Sayuti termasuk al-hafidh apal hadis 100.000. 100.000 hadis. Lha niku dipunduti digawe sing dianggap penting-penting digawe abjad. Dadi golekane gampang babul ale babul ba ngono ya. Niku kira-kira 11.000 punjul sithik.
Niku himpunane Imam Jalaluddin As-Sayyuti. Tengene Jami' Shaghir. Kanjeng Nabi ngendika, umure dunya iki pitung dino. Umure dunya pitung dino. Itungan pitung dino niku mulai Mbah Adam medun. Pitung dino. Nah, ukuran sedinane Kulawang Slimale sing keterangan umure dino pitung dino tengene hadis. Badosi tengene Jami' Shaghir. Nah, ukuran sedino 1000 tahun. Keterangane tengene Quran surat Al-Hajj juz 17. Wa inna yauman inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Saben sedina menurut hitungane Gusti Allah, sedina iku mau padha karo 1000 tahun hitungamu. Kula wangsuli surat Al-Hajj juz 17. Wa inna yauman inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Jadi ukuran sedina padha karo 1000 tahun berarti pitung dina padha karo 7000 tahun umure dunya. Nah, nangane Jami' Shaghir Kanjeng Nabi ngendika, ingsun dilahirake dening Allah nangane dina kaping 7. Berarti mulai Mbah Adam mandhap teng donya dumugi Kanjeng Nabi lahir niku nembe 6000 tahun. Niki mangke saged sampean etang-etung. Kaya laire Nabi Isa, tutuk laire jeng Nabi ana pira? Umure Nabi Isa niku 2500 tahun. Umure Nabi Isa. Nabi Isa niki dinten teng langit sakale tasih sugeng. Ampun dikira Nabi Isa wis wafat. Niku keliru, nek ana sing de pendapat Nabi Isa wafat itu salah. Ya. Nyalai dawuh Quran. Nabi Isa sesugeng. Dalile nek kepengin reti dawuh Nabi Isa tasih sugeng tengene juz 6 surat An-Nisa. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbilah lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi la fi syakkin minhuma lahum bi min ilm illa tiba'adhan. Dibalani nek wa ma qataluhu yaqina, wong Yahudi ora mateni Nabi Isa tenan ora. Bar rafa'ahu Allahu ilaih. Neng Nabi Isa dirafa' dening Allah. Dadi ora mati. La umure Nabi Isa niki dinten 2005. La Kanjeng Nabi carane ngitung, maka kersane jenengan sakit matuk no. Tahun Hijriah 1026. Tahun Hijriah. Lah Kanjeng Nabi hijrah umur 53. Kanjeng Nabi hijrah umur 53. 1026 sampan tambah 53 pinten 1079 niku lahir Kanjeng Nabi. Terus antara Kanjeng Nabi karo Nabi Isa let pirang tahun?
500 punjul. 500 tahun. 500 tahun punjul. Nah, iki nek etung-etung ngeten iki sae. Apa sebabe? Kanggo supaya pikiran kita iki saya mantep. Nah, saya mantep nek kiamat wis cedak. Lah, Kanjeng Nabi dilahirke taun dina kaping 7. Padahal Kanjeng Nabi umure wis 1000 1000 petang 126 ditambah 53. Yo 1000 petang 179. Berarti kula jenengan iki pun masuk hari ke-8. Masuk hari ke-8. Iki berarti kita wis entuk fadhal. Fadhal iku anugerah, kelebihan sing luar biasa. Fadhale wae wis meh setengah dino. Berarti meh 500 tahun. Biasane fadhal mboten badhe utuh. Keluwihan niku mboten badhe utuh. Nah, dadi jenengan iki dong ciduk. Mulane wis iktaroba. Dadi iktaroba niki temurune di zaman Kanjeng Nabi sesugeng. Iktaroba wis caket. Lah iki dino malah wis meh sing banget, meh banget. Lah wong Arab Saudi sing do kafir-kafir kufar Quraisy istilahe dikandani liwat dawuh Quran iktaraba linnasi hisabuhum. Mecedak iku. Perbandingan cedak dibanding karo sing wis mulai Mbah Adam tukute Kanjeng Nabi wis ana 6 dina. Nah, Kanjeng Nabi hari ke-7 niki pun hari ke-8. Cara hitungan niki cara hitungan. Nek pandeng kekuasaane Allah ya sak kersane Gusti Allah. Tapi Gusti Allah wis kadung dawuh kiamat pasti wujud. Dadi mboten badhe dak sida kiamat mboten ate. Sebab napa? Gusti Allah wis sabda. Ata amrullah. Pasti teko kiamat. Ampun nek ngaten kepiye? Omongko mawon. Sing penting kita tata-tata. Carane tata-tata piye? Awake dhewe iki lho dikoreksi bendino. Wis bener tah isih ana sing menceng ling ngikuti tatanane Gusti Allah liwat agama Islam ki wis pas apa ana sing menceng. Nek wis pas disyukuri. Alhamdulillah wa syukrulillah. Nek isih menceng, pumpung ijin nak donya lawang tobat isih dibuka, dilurusake tobat. Awake niki nek awake wis mantep aturane Quran ku anfusakum awakmu dijogo niki engko nek wis wa ahlikum ahlikum niku mulai bojo anak putu sak teruse ahlikum termasuk khodam-khodam niku supaya diselidiki laku-lakune. Ngomong ngono bener dene wis dijak sing apik emoh niku benjing teng akhirat wis bebas. Ya. Wis bebas. Ini biasanya niku ni bangsa niku lho ngantos dumugi bab jakat-jakat ya. Sampan bewani ora ngelingna bojone. Sandangan. Kula wong slimale, pumpung dak ana bojo-bojone. Ya. Nggih.
sandangan, gelang, kalung, suweng sak betule. Sing dinggo secara umum ora wajib zakat. Bahasane urfi. Sing punjul sangka urfi wajib dijakati. Aman di bujuk upomo niki upomo. Gelang kok nganti toksi ikut. Wajib jakane. Ini aja kelucu. Alhamdulillah bujuku dak gelangan aja ngono. Nah sing bingung niku ukuran urfi. Wong wedok niku nganggone gelangku sing pas piro? Lah niki sing angel. Niki sing angel. Engko takono wong wedok-wedok. Punjule sandangan sing pas wajib zakat. Ngeten iki kula pun kandha ngene dadi besok no akhirat kula niku bebas kali sampean. Kok sampean kok mboten kandha kok empun. Aku rak krungu ah sampean ngantuk re. Upamane niku upamane niku. Niki carane kula pun. Ya. Dadi sing pundhel sangka adat kebiasaane penganggone wong cara umum. Wong umum urfiku umum, ukuran umum. Dadi kula wong lanang ya ora iso. Sing gawe ukuran wong wedok. Wong wedok. Pokoke anggar sing punjul sangka penganggo umum wajib zakat. Nih. Ngatene. Lah kula wis kandha ngene lho malah ora meng bojo kula tok. Cara umum kula kandhakake. Niki carane. Maksudnya napa? Ben do paham. Dadi ngandani kanggo awake ndike, kanggo bojone, kanggo anake, keluargane wis dadi kandhane kabeh kono nganut. Yus alhamdulillah apa ora nganut niku sing lanang wis ora tanggung jawab akhirat. Wis tetep ku anfusakum wa ahlikum wis ngandani. Engko tergantung si wedok dhewe mau piye. Nah, sadar apa ora. Nah, sing penting niku nggih sampean nata awake sampean siji terus nata bojone. Nek wis terus anake sak teruse niku. Ya. Nah, diwangsul tata-tata kita pun manggen dinten nomor 8 mboten 7 ampun keliru. Sakniki kula wajanan pun manggen nangane dina nomor 8. Nek Kanjeng Nabi wis kandha aku ki dina sing paling akhir, berarti donya wis tuwa. Lah kula jenengan manggon ning dina nomor 8, berarti donya ki wis pikun. Kula jenengan ngrumati donya sing umure wis pikun. Lah wis pikun ku piye? Wis pikun ku yo ora ngerti kaya bayi pipis ora rumangsa berdahar muni durung niki sing halal diharamno sing haram dihalalno idenya pikun. Nah dina pikun nek wonten ngoten niku sing sampeyan nata awak sampeyan wis bener apa durung. Nah cara wong mbut gawe aja pokok untung. Untung gedhe lah anggar halal. Niki. Nih, untunge gedhe ning halal. Sae niku. Berarti hitungane sing jelimet kanggo awake dhewe niku sing jelimet. Aja murah-murahan. Sing jelimet ngati-ngati naminipun, ya. Wangsul dateng ayat. Jadi kita sampun nerangake kiamat kok cedak iku hitungane piye wau sampun kula aturake hadis-hadise ayat-ayat Quran sampun kula terangake. Wa hum taiku farmaka fi ghaflatin ing dalam leno saking cedake dina kiamat mukridun do mengo. Mengo ku piye? Orang nganti nganakake persiapan. Cara bahasane wong kuno
padha nglirwakake. Mulane siap-siap, bahasane siap-siap ta'ahub. Kita ki sing siap terus. Kula pun wong salmasul ngaturi bebungah dateng kita piyambak-piyambak wong Islam diparingi wulan Ramadan, wulan suci sing hebat iki. Pokoke anggar ora maksiat mesti nduk ganjaran. Niku pun kepenak lho. Anggar ora maksiat mesti nduk ganjaran. Nek ora wulan Ramadan iki sama netung. Ora maksiat nang ora ngamal soleh durung karuan. Pamane wulan ruwah turu wae ana ganjarane apa ora? Ganjarane ya ora ana. Dosane ya ora ana. Tapi nek Ramadan turu wae ganjaran terus. Niki lho. Naumoso imin ibadah. Niki sampean enak niku. Ya. Mulane pokoke nggo ngamal. Nek kesel lambene wis tengok-tengok, kesel mripate turu, ngoten penak epor ya. Untuk ganjaran terus. Ini kenikmatan kita gunakake. Di ngatah-ngatahake ganjaran. Angko kekeliruane disetip, ditobati. Ma ya'tihim ora teko ing kufar Mekah min dzikrin. Ayane pitutur sing dimaksud Quran. Mir rabbihim saking pangerane kufar Mekah. Tekane Quran muhdasin hale sithik-sithik. Berangsur-angsur. Quran boten kados kitab Taurat. Nek kitab Taurat rumiyin sak kitab pun lengkap terus ditambahake malaikat Jibril dateng Nabi Musa tursin nongane tursina. Jadi kitab wis lengkap. Semono go Injil tambahake Nabi Isa lengkap. Ning Quran boten muhdas berangsur-angsur. Ceritane ngeten iki ceritane. Lah soalé mboten menangi. Ceritane kira-kira 23 tahun Quran. Ana sing ngitung dipas-pasna 23 tahun punjul semene sing wulan pilih semene semene dina. Aku jemno punjul pirang jam. Aku ceritakan ngono. Kene jam dhek iso pirang menit. Oh, sembah angker kira-kira ngono wae tak kepeno. Nah, 23 tahun kira-kira. Illastama'u kejaba padha ngrungokake sapa ahli Mekah hu ing Quran. Tapi wahum khalaitai ahli Mekah yal abun aku melecehken. Dia krungu ayat Quran medun krungu, tapi do ngleceh ngenyek lho. Dongannya anak kita mboten serius nak Quran terangake kita pirengake kita lakoni menurut kemampuan ya kufar Mekah mboten yal abun ngenyek lahiatan halidolali kulubu mopo piro-piro atine rak gelem do mikir. Padahal Al-Qur'an ki nerangake bab sing kenyataan. Penumpesan kaum Nabi Nuh banjir bandang. Penumpesan kaum Nabi Hud angin puyuh. Penumpesan kaum Nabi Saleh bledek lindu. Niki penumpesan. Ini supaya dipahami, nek penumpesan itu khusus wong kafir. Jadi kaum Nabi Saleh sing mukmin mboten kekenan. Jutaan kena kabeh sing dingengena sing wong Islam kira-kira 40.000. Niku namanya penumpesan. Nek kaya berita sing anyar niki gempa
Kula mau serat kabar gempa sing ngenani India, Pakistan, Afghanistan. Pertama 30.000 sing kenging. Terus menyusul 40.000. Menyusul maneh 45.000. Niki dereng maca. Maca. Ngono ku bener apa ora? Bener ya iso, kleru ya iso. Soale apa? Sing ngitung niku ora komplit. Ora ana ngitung 30.000 wong siji ngitung mboten enten laporan. Ang laporne. Dadi sing nulis ungkule niki mboten ngitung dhewe. Niki resane sampean paham. Dadi kira-kira. Berita sementara penduduk warga Indonesia mboten enten sing katut niku berita sementara. Mboten yang katut. Ngene. Niki lho pun niki namanya musibah. Musibah. Sing mati ya ana sing Islam, ana sing Buddha, ana sing Kristen sing mati niku. Lah nek kaya ngene niki sing tak pikir nek pas ana musibah sing mati non muslim niki kula pikir neraka selawase. Lah nek sing kena musibah niku wong Islam sik untung. Upama ana siksaan ora nganti selawase. Ngaten iki kudu sampean pikir ngaten. Maksud kula napa? Kersane wong Islam niki selalu nganakake kekompakan kerukunan antar umat Islam. Sing dereng Islam niku supaya disambangi, didakwahi ngono lho. Sak menurut kemampuan liwat pengajian monggo, liwat jual beli nongone perdagangan pasar monggo. Cak ngomong no, kandhan-kandhane hasil jentuk ganjaran, ora hasil jentuk ganjaran. Iku namane disakakeni. Mergo wong Islam kudu dijia marhamah no. Sumaka ana minal ladina amanu wa tawasau bisabri wa tawasau bil marhamah. Wong Islamku supaya ndek jiwa marhamah, kasih sayang. Kasih sayang mboten hanya sebatas jami Islam mboten. Niru rok kasih sayang Nabi rahmatan lil alamin. Lil alamin. Lil alamin mboten lil mukminin. Dadi pamane wedhus kecepit ya. Wedhus kecepit lawang. Terus ditulungi. Ora usah wedhuse sapa. Wedhuse musahku wis jarnae. Lho wedhus lak melu popo niku. Nah, niki rahmat haram haram wajib ditulungi wedhus niku. Aja nang wedhuse musae ngoten nang dijarno. Keliru niku. Teng mriki niki lho. Kekakuan sebagian kita tasih wonten niku. Kekakuan sebagian kita mboten sedaya sebagian. Lahiyatan qulubum dolali maknane. Wis ngono wa asarulan padha ngrahasiake sapa kufar Mekah an najwa ing bisik-bisik. Alladzina zalamu rupane wong akeh sing padha zalim. Do bisik-bisik. Ana Quran temurun niku do bisik-bisik karo kancane. Bisik-bisik hal hadza illa basyarum mislukum. Hal hadza ora ana sapa iki Muhammad illa basyarum mislukum kejaba manusa kaya kuwe. Muhammad kira manusa sih. Malah karo aku tua aku. Ngomong-ngomong manusa. Kok iso ngaku-ngaku dadi nabi, ngaku-ngaku dadi utusan, bisik-bisik. Afatatu nasihra apa do kepengin nganut sira asihra ing sihire Muhammad. Quran kan sihir. Wong anggar ngrungokno temenan ling rungokno katut. Wa antum tubsirun ing khalita sira kabeh wong kafir tubsiruna do ngerti sira kabeh nek Quran ku sihir ling ngarani ngono. Quran ku sihir. Dadi Muhammad ku tukang sihir. Bisik-bisik. Rumangsane nek bisik-bisik Gusti Allah ora ngerti ngono lho.
ngerti Gusti Allah. Malah temurun iki mangkele ra mekakat. Do mangkele konangan ya. Qur rabbi kira asaqat qala rabbi. Nah niki perlu kula terangake. Kula ditakoki tiyang tengene surat Al-Anbiya niku kola kok tulisane mboten enten alipe. Antarane kop karo lam dak ana alipe. Nah, nek burun takon kula niku seneng. Kula jawab. Tulisan Al-Qur'an niku disesuaikake karo bacaan. Rene bacaane kira asabat ana sing maca qola ana sing maca qul. Engko nek ditulis nganggo alif qola, sing maca qul ndung piye ora kebagian. Mulane tulisane digandeng. Engko nek sing qola diwehi harokat jejeg. Sebab tulisan Al-Qur'an nalika jaman Abu Bakar Siddiq, Qur'an niku tulisan pertama mboten enten titik-titik mboten enten. Ora ana harakate, ora ana titik-titike, ora ana tesdit-tesdite. Ceritane tulisane nganggo tulisan kufi. Khat kufi. Orang no tulis orang no titik-titik. Jadi antara ha, ho, jim, podo, dal, zal, podo, non, ta, sa, podo, tulisannya. Tapi dilalah poros sahabat wis iso mergo akeh sing apal. Mulai ono titik-titik. Quran titik-titik ku zaman Jenderal Hajjat bin Yusuf As-Saqafi. Bangsa tabi'in. Lake ono titik-titik diwi harokat zaman Jenderal Hajjat bin Yusuf As-Saqafi. Zaman Kanjeng Nabi, zaman sahabat, zaman Kanjeng Nabi malah durung disusun Quran. Isih nonggon lulang-lulang, tembok-tembok, batu-batu niku. Zaman sahabat Abu Bakar ditulis dereng ditasteh Abu Bakar sedo. Terus nunggu Sayyidina Umar tadi khalifah, ora sempat naskeh. Ganti khalifah Utsman baru ditaskeh. Terus distempel nganggo nama Utsman. Mulane Qur'ane diarani Mushaful Imam. Sing dimaksud imam presiden. Lah presiden zaman sahabat lengarani khalifah. Dadi Mushaful Imam Qur'an sing ditulis para sahabat sing disahke dening presiden Utsman, khalifah Utsman. Khate diarani khat Utsmani. Mergo tulisane sahabat sing disahke dening Sayyidina Utsman. Zaman Sayyidina Utsman penulisan Al-Qur'an nembe wonten gangsal Qur'an. Sak donya nembe wonten gangsal Qur'an. Setunggal dekek Madinah. Nomor kali Mekah, nomor 3 Basrah, nomor sekawan tengene Syam, nomor gangsal nengene Kufah. Gangsal dok. Sahabat-sahabat sing kepengin di Quran kon nulis nurun. Mulai ana Quran dicetak. Mulai ana cetakan Quran. Tahun 1600 sekawan dosos sangang dosos sekawan. 1694 miladiah mulai ana cetakan Quran teng Jerman, tengene ibu kota provinsi Jerman sing timur
Hamburg, Hamburg. Ngono ku ya critane, kula mboten ngerti dhewe, taun menika kula nggih durung lahir. Ring Jerman yo ora tau. Lah kok ora iso maca critane, ya. Critane ora apa-apa critane. 1694 mulai ana cetakan Quran. Nek sakniki blader. Kudus lewat percetakan Menara, Yono, Toha Putra, Semarang, Surabaya, Cirebon, Burung Kadan ini. Ya. Diwangsul datang ayat. Quran sing temurun berangsur-angsur. Iku mau dianggap sihir. Kul dawa siro uneni Muhammad. Iki sing kira asab at kul. Nek kolah. Ngendika Rabbi sapa pangeran? Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi? Rabbi utawi pangeran ingsun. Iku nek digawe kala. Digawe kul, kul dawuh sira Muhammad, Rabbi utawi pangeran ku ya'lamu ku pirsa sapa pangeran alqala ing ucapan-ucapan sak donya Allah pirsa. Ngerti? Fis samai kang ana ing langit. Wal ardi sing ana ing bumi ngerti kabeh, bisik-bisik ngerti. Wa huwa taqsi Allah as-sami'i udzat kang midanget rene bisik-bisik dirahasiakno. Al alimi tung udaneni ning ngene ucapan sing metu. Ana bisikan maneh. Dicetake dening Gusti Allah liwat Quran. Bal qalu bali do ngucap sapa kufar Mekah nalika temurune Quran diwaca jeneng Nabi. Limuni adghasu akhlam. Isi Quran ku campur baure wong ngipi ngono wae. Dianggep Kanjeng Nabi ngipi terus diwaca dicara Arabno. Lek arane ngono campur baure wong ngipi. Masya Allah, ini ngenyek banget. Lah yang ngecek ngenyek kau yang ngono ku sahabat mangkel apa yang balas gak entuk niku. Aja jarno wae wong pancen durung paham. Mana? Balif tarahu balik gawe gawe sapa Muhammad ing Quran. Quran ku gaenane Muhammad. Dene kula anak pasar ngono wae. Kulaan, kulak wartong, kono tur dicara Arabno, wong pancen pinter ngomong sih, ngono. Gelengannya. Bal huwa syair, bale utai Muhammad ku tukang syair. Sastrawan dek ku. Fal yati nabi ayatin kama ursilal awwalun. Nantang. Falyatina mongko becik nekakna Muhammad ing kita bi ayatin kelawan mukjizat pertanda kama ursilal awwalun kaya oleh diutus sapa wong kuna-kuna nek nabi saleh duwe mukjizat unta metu ka watu nabi Musa tongkat dadi ula astane iso nyerma mongko srengenge oh Muhammad cacak. Kon nekakno mukjizate apa? Ya. Niki pamane Kanjeng Nabi nyuwun dituruti. Tapi nek wis dituruti, nah niki teng mriki sanksine. Nek wis dituruti mukjizate ku ora percaya tumpesan total niki. Mulane Kanjeng Nabi mboten nuruti. Saking ngono lho. Rahmatan lil alamin iku saged dibuktekake saestu. Upamane wong kafir njaluk Muhammad gunung iki dadekno emas, langsung dadi emas. Ketemu doroyokan. Doroyokan dadi palone ding doroyokan ngono. Tumpes. Tumpes. Lah nek wis tumpesan iki diemot-emot. Nek muni tumpesan wong kafir ora ana sing selamat. Niku namine tumpesan. Nek kados niki
gelombang tsunami nganti 200.000 sing mati ceritane. Tapi kan ono sing Islam ya ono, sing kafir. Niki namine mboten penumpesan. Namine musibah. Nah, nek muni penumpesan dipun emot-emot, wong Islam mesti selamat. Wong kafir mesti ketumpes. Niki namine penumpesan. Jadi ono bedane. Nek musibah kaya bom Bali musibah. Mulane sing mati ono sing Islam ono sing kafir. Ma'amanat ora do iman. Qablahum ing dalam sadurunge kufar Mekah ming koryatin sapa penduduk donya. Ahlaknaha kang wis numpes ingsun ing penduduk donya. Sebab linggorohake ayat. Afahum yu'minun? Apa tau te penduduk donya ku do iman? Kan mergo ra do iman, tumpes. Wong ngono kok dikarepno. Mulane Kanjeng Nabi nyakakeni nek tak turuti sanksine berat. Mulane Nabi Isa dhewe nalika badane nuruti gelo. Jaluk lampatan medun kon langit turuti. Nabi Isa diaturi dahar dhe mah. Aku rak kepengin. Kono sing ngomong kepengin nyacak, cacak. Tapi awas nek nganti berkat ana sanksine. Mergo asale le njaluk kowe kok njaluk lampatan kok langit nggih kula kepengin ngraosake. Mene ngono. Iku lho mene ngono ndak niku lho kok iso dadi anu masalah. Ketemu bar nyacak enak, berkat. Berkat ngono iku dadi masalah, tumpes. Akhirnya dadi celeng. Niki. Itu dadi celeng niku. Dadi galak-galak jaman dek niku anu. Lah, Kanjeng Nabi wis kadung risalah rahmatan lil alamin mulane mboten enten penumpesan. Sebab Kanjeng Nabi iki mboten nuruti karepe wong kafir. Oh, ngoten. Mula lemahami Al-Qur'an ingkang teliti ampun ngantos keliru. Summa qala wa ma arsalna qablaka illa rijala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa kama zidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa ali salatan ta'dilu salawatil musallina 'alaih. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.